أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون. فهذا صراط ربك مستقيما قد فصلنا الآيات لقوم يذكرون. لهم دار السلام عند ربهم وهو وليهم بما كانوا يعملون. ويوم يحشر جميعا يا معشر الجن قد استكثرتم من الإنس وقال أولياؤهم من الإنس ربنا استمتع بعضنا ببعض فبلغنا أجل الذي أجلت لنا قال النار مهواكم خالدين فيها إلا ما شاء الله إن ربك حكيم عليم. يا معشر الجن والإنس ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آياتي وينذرونكم لقاء يومكم هذا قالوا شهدنا على أنفسنا وغرتهم الحياة الدنيا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين. ذلك أن لم يكن ربك مهلك القرى بظلم وأهلها غافلون ولكل درجات مما عملوا وما ربك بغافل عما يعملون. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن mongko sapa wong yurid ngarepno sapa Allah ayat dia yen to nuduno Allahum ing wa akeh huru ing wa yashrah mongko jembarno Allah sadrohu ing badane wong Islam mare Islam. Maksudnya waktu nek pancen dikehendaki karo Allah untuk ditunjukno dalam yang benar itu artinya jembar dadane jembar sehingga Islam itu mudah mlebu nggone atine. Contoh nonton itu sampun kata mulai biyen sampai saniki wong sing asale benci karo Islam sing asale gedhe karo Islam
Abi Mahzura. Abi Mahzura niku dheweke dari Nabi Muhammad luar biasa tinggi. Siji mangsa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam merintah Bilal kon azan. Bareng Bilal muni hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah. Abi Mahzura sakjane ngakak-ngakak. Yuku-yuku sama di gede-gede lagi tidak sembahyang. Hayya 'alas shalah wayu sembahyang ngakak-ngakak. Rasulullah seringi wong sing ngakak-ngakak sampeyan rambut diceluk. Rasulullah sapa ya mau sing suarane mau wanter dhewe mau. Wong-wong sekono niku Muhammad Abu Mahzura niku suarane kencang. Abi Mahzura ngolok pasti orang mulai terus tiap hari kalau Rasulullah azan dari menggunakan bahasa penggunaannya pertanyaan sama berkeli diusapi kalau Rasulullah balik tangan. Abi Mahzura kowe tak ajari azan, kowe gelem tak dadekno guru azan. Abi Mahzura iku nalika durung diusap karo Nabi niku kepingin dirapi setengah mati kon azan tak. Tapi bariku kuat ketika niku ilang malah jadi seneng sampai Abi Mahzura Rasulullah kula sampeyan dadosaken muadzin juru azan teng masjid sampeyan. Akhirnya dibawa guru azan Rasulullah. Jare Abi Mahzura dari itu sebenarnya iwan kelas malah jadi seneng nangone Rasulullah. Ngoten iki pirantian sampai saat ini juga wong sing asale gedhe pastor pendeta mereka bikin bagi Allah Subhanahu wa ta'ala dituduhno niku belalak nanti niku mana terus berbeza. Jadi ya sadrul Islam tetene jembal sehingga Islam mlebu nang ati ini. Sebagai orang sing disasar Allah bahwa yurid sebuah syaratnya sebuah Allah ayyubillah yang taunya satu Allah yang wong yas'al batina Allah berhubun batina wong doykan rupa harajan sosok saat namanya soal bisa royak munggah mendudur menggos tapi orang yang mana bisa sama Allah itu jawabannya sempit sangat baik itu sudah Allah angel karena namanya soal bisa
kaya dene sumpeke dodoke dene wong bagus menggari langit menggari tempat sing mungkin bos mulai jangan sendiri Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Abu Bakar Abu Lahab Mut'im mendino turune wahyu ini Nabi Muhammad Sallallahu ini tapi orang sing mlebu kabar bisa nang hati kalau hati itu buntu lawan masih dituturi lawan masih bocah santri itu ono sing dituturi lawan diubra ngaji yo nyelin petai wong sing ngerti padha mbek wong sing disasarno karo Allah kadang-kadang di kontrol lama semoga bisa ya apa bukni sih itu pada mereka yuridillahu ta'ala sadrahu dayyika artinya itu sumpit wangil tutur-tuturannya angil nasihatu hari kata yang mengkono ya ja'al datimu sapa Allah Allah bisa ingat artinya itu orang betul orang kotoran maksudnya ini ala rabbina ingat sesuatu layu minun orang iman sebawa aja Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam contohnya Abu Thalib tahu Abu Thalib itu sahabat malam dibuahin konjoko Nabi Muhammad mereka Nabi Muhammad itu dipatoni dari Rasulullah Abu Thalib buahin wong konjoko tapi ngono coba orang dalam iman sampai mati orang dalam iman meskipun korbannya buat sing pancen disasarno karo Allah Subhanahu wa ta'ala wahada utawi iki apa yaitu iki agama Islam iku suratu rabbika dalane Tuhan sira mustaqiman yang lurus ora ana agama sing paling lurus paling lengkap nunggu agama Islam apa maneh agama sing kaliyane menungso sing Buddha Hindu itu agama ardiyah orang agama samawi agama ardi itu agama sing kawinane menungso wong padha-padha agama samawi serta karo Yahudi dibanding karo agama Islam jauh kesempurnaan apa itu jadi kalau pendeta korban itu mempelajari agama Islam
cari hukum nek ngono agama Islam dibanding karo agama Kristen iku padha mbek bandingno jambek semut ora tandingane ora ngono agama Islam sempurna lebih unggul daripada agama Kristen. Mulane wa qurratu rabbika mustaqim. Agama Islam itu merupakan jalan yang lurus. Qad fasalna teman-teman biro-biro ayat liqaumin maring kaum yang eling sapa wong asih. Itu kedua sing eling dan salah utawi Roma keselamatan yo keluarga indah di sandinge pengorane wong akeh wa utawi Allah itu penolonge wong sing barang-barang semua iku ya malu nglakoni sebab perbuatane nalika dunya ati Allah seperti penolonge wong mukmin bisa ono akhirat. Tapi kita nek jaluk apa-apa iku ojo jaluk rindu-rindu jaluk marang Allah ojo jaluk makhluk Allah. Mereka wong-wong itu luwih mantep jaluk barang sing kathah njaluk urip patung ngono kuwi iso sampe berbismillah jaluk ngene sawir iso sampe tapi ning jaluk ngene Allah ora iso angel mergi nopo pancen niku setan nek ben jaluk nang Allah niku dialing-aling dikubur tapi nek jaluk nang ngene patung waduh bantu mulane wong donga nang ngene Allah niku kudu biasakno nek hubungan karo Allah sabentengi donga marang Allah mendekat karo Allah lama-lama hubungan karo Allah itu parek tapi nek jarang hubungan karo Allah ya tambah akeh wa yawma yahshuruhum jami'an ya ma'syaral jinni qad istakbartum min al-ins wa qala awliya'uhum min al-ins rabbana istamna ba'duna bi ba'd wa balagna ajalana alladhi anzalna qala an-nar mathwaakum khalidina fiha illa ma ta'ala inna rabbaka hakimun alim wa yawma yahshuruna jinana yaqulu Allahumma wa'ala jami'an kabeh besok kumpul jone menungso jin ya maktarul jinni jin Khatis takaratum teman-teman ngasih nusir kata minat menungso
Oleh kebahagiaan kekasih wa kabinal dan kita istantaan wae seneng-seneng sapa pangeran sapa istantaan seneng-seneng sapa kita din kelawan tengah lana ing wektu umur kita alladzi umur ajalta wa waktu sampean lana marang kita dawu Allah anak utawi neraka iku mah kate khalidina kale langing kate fiha ing dalam neraka illa ma barang sa'ata kersa sapa Allah inna Tuhan sira iku hakimun bab kang bijaksana alimun bab jember nalikane makhluk keturunan Adam lan keturunan iblis Allah Ta'ala Allah dawuh-dawuh surat beliau ya ma'syarul jinni wal insi alam ya'tikum rusulun minkum dawuh surat Zumar yatluna alaikum ayati rabbikum wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadza qalu syahidna ala qalu syahidna nalika Allah dawuhe sing menungso apa biyen wis ketekanan utusan yatluna alaikum ayati rabbikum wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadza qalu bala ya Allah wa inna kalimat keluarga piala kari pandai citake kula niki mlebu neraka malah Rabbana amatana kanataini wa ahyaitana kanataini fa'tarafna bidunubina fal ila khurujin min sabil ya Allah sama niku iso uripno iso mateni ping pira kali apa jalan kula urip maneh kula tak nglakoni apik jare Allah awak tadzakkar fi man tadzakkar wa ja'akumun nadhir apa kowe tak wae ukur kowe tak umur sudah tahun wong kowe umur sudah tahun wong liya iso manfaat umure sebulan umure penuh karo amal-amal saleh lagi umure padha ora duwe amal karo partisan wong lagi itu pun harus ketegasan putusan baru wadahana rasa nuk bagi siksanya Allah Subhanahu wa ta'ala kebetulan disuruh amarani saling kuto-kutoan meniki biar kuwe baik jari liyane salamu dewe kowe kok gelem kowe dituturi niku besok akhirat nalika dihadapno nek ngene kersane Allah Subhanahu wa ta'ala Allahumma
khalifina illa man Allah angguna bukan neraka lawas iki joko sing dikersakno Allah berarti ora sing neraka ora sak lawase mungkin nalika ngene dunya ya kelakuane kecampuran apik yo ono elek tapi ono apike apike diterima karo Allah niku iso senajan neraka dhewe iso dipakno karo Allah dilebokno swarga kaya dene wonten hadis ampun serta ada nangro malaikat lapor nang Allah ya Allah pun bukene teng neraka sing babane isih mlebu swarga jare Allah iso ana kliwatan tulek pun bukene jare Allah iso tulek bareng dituleki ana dheweke duwe iman syahadat kok dia bener ngakone tapi seiman wis kok banjur ditusi ngene pengawan jenenge Nahrul Hayat Pembelon bos ketingguan terus tiga suara sing elek diri tapi suara elek diri dunia jarine Allah winjuk mlebu swarga sing piye dadelan kok ramah wah ngelamat omah ngene kurangnya ramal sewa apik sama dikentekan ramal pun betul ramal nunggu ini pun ya Allah jaya Allah gue ngeramalku tak pikirno 10 kali apik akhirnya dilebokno swarga sing elek dhewe mau sampai kentekan sik ditambahi 10 kali iku suatu sing elek dhewe menjur kita bayangno lan mesti swarga sing apik iku pun boten enten malah ainun ro'at wala udunun samiat wala katorun ala qalbi tajan wong gak ngara iso ngerabak ini sek kurang apik ini masya Allah kebetulan dikersakno Allah maksudnya apa neraka terus ditokno mereka saya dua amal yang bijaksana alimun jajeng walau kalau jinten tegak semantan lan